Terus niku nggih kudu sering-sering maca selawat. Dados wau sahabat matur kali Kanjeng Nabi punya amalan biasanya kan dicampur-campur. Iki ana khatib, ana berjanji, ana manake macam-macam. Dek, tapi nek ngendikane Kanjeng Nabi ada satu waktu sing waktu mau khusus kanggo maca selawat. Khusus kanggo maca selawat. Jadi pamannya jenengan minimal sampai niku maca selawat suwe ning suwe iku cukup 15 menit dimentikane Mbah Mun. Pinten? 15 full kanggo maca selawat. Dengan maca la ilaha illallah la ilaha illallah 15 menit cukup nggih, okay. Ora usah dawa-dawa mudah dadi dukun nggih. Okay. 15 menit cukup. Rego ngentikane Mbah Mun dunia niki pinten 24 jam. Derajatnya berapa? 300 swidak. 300 swidak dibagi 4 likur jam itu mas. Dua iso ya. 300 swidak derajat itu mas dibagi 4 likur jam itu. Kita 15 menit kita. Pokoknya hitung dewe pokoknya. Pokoknya zaman moco, oke. La ilaha illallah niku kalimat tauhid nggih 15 menit cukup rasa suwe-suwe nggih mergo wis padha karo 24 mangane ana jamaah tablek nggih paling ora nek metu niku paling mboten pinten 3 dina nek ora 40 dina nggih iku nek di 3 dina iku dipingno 10 dadi nek pinten sawulan pas dikapan wong maca selawat 15 menit padha karo maca 24 jam. Poso sak wulan ditambahi 6 dina sawise Sawal nggih, 6 dina berarti padha karo poso setahun mergo dipingno 10. Maca puluh ping 3 padha karo Quran kha enak wis. Puluh ping 3 mawon. Ngono niku sing enak nggih. Dia rasa suwe-suwe, rasa jam-jaman. Nengane gua nengu ngaji 15 menit baris pol gua sake-hake kesuwen sidhe, gua jadine se. Kau sampai lagi, sampai tinggi di. Permenti, oh pasti kerumunan berarti kesuwen pasti. Ya, betul saya kata-kata. Pokoknya intinya jangan yang mau solawat full, niku 15 menit, dzikir nggih 15 menit kabeh 15 menit iku padha karo mewakili 300 swidak derajat plek karo hitungane ugel-ugelane manusa. Dadi ugel-ugelane manusa niku ngene iki, ugel-ugelan kabeh niku niku 300 swidak kira-kira. Lah niku mbutuhno perkara sing kudu diwaca. Salah ciri napa? Zikir nggone Gusti Allah. Kapan gak mau zikir? Jeneng ora mau ngobah mesti kaku. Nggih. Sampai sampe maca la ilallah ping 300 swidak oleh. Tapi niku kesuwen nggih, ora usah. Pokoke sing penting 15 menit iku wis bener karo sendi nunggune kabeh iki untuk zikir nunggune Gusti Allah untuk sinare Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.